kene iki upamane aku ora duwe pitik ya wis tak anggap pitikku dhewe. Ora duwe dulur tak anggap dulurku dhewe. Sing tak ulahi sapa? Lho kowe apa ora duwe omah ya? Wis tak dol. Omah kok mbok dol. Piano main piano piano main piano Namanya kurang mendua Rokok ora nek reke. Korek nggo. Dene pirang-pirang dina sampean ketoke gabut. Sedih kok gabut. Cah nom kan ya gabut. Kuwi kanggone cah saiki jenenge gabut. Lah kowe ngerti dhewe to. Nyeleleng pirang-pirang dina meneng ding ibaratus lali ora ndukan metu. Untunge sak omah iki ora enek wong wedok. Apa menek tamu pe. Ngono ki ngerti nek ndaramu metu ora klamben. Kowe iki ya kudu sigap. Lah engko tang golek isis. Isis sapa malah metu mbok slenthik kok. Wong tuwek batinku kok grondal grandul. Kowe ngerti dhewe, rumah tangga wis 19 tahun. Nah, ibumu lho. aku sampai lali rupane Pak. Lah 19 tahun iki. Lah ya. Ki umume ki bojoku ki malah ayu apa malah elek. Lah Dik Nenek WA kirim foto untune gede-gede. Gak kae to. Kayak koncone. Oh, kanca. Lho bukmu ki omah kae ya jek enom. Nggih. Kabeh sak desa ki sapa to sing ora gandrung ambek ibumu? Oh, kembang desa to, Pak. Kembang desa, anane aku gelem ngrabi mergo kuwi ayune ki uleng-ulengan. Kula niku kuwatir ah dene. Ayune kaya ngono neng kono. Neng kono. Dek napa? Bale. Piye ta? Sumet riyen. Wis tak sumet. Enggak ta? Galis rokok anak ya nyampleng penak. Nyetrum minyuk. Matane. Sijine. Aman nak iki aman. Lha kuwi jenenge karo bendarane kok sok ngancam patine. Man. Bukmu ki angger WA. Kuwatir kula niku nak wong ayune kaya ngono lho. Lah neng kono engko tang seneng sapa utawa disenengi bose apa piye lho Pak kok. Aku ya urung tau ngerti sampean telepon apa WA apa piye. Ora nek esuk mergo isin aku enek kowe iki kan ya isin to jenenge wong tuwek. Lho nyapa dianggap nek arep turu ki mesti tak VC. Wah saiki ayune ra kabrah. wong dianggap keluargane dhewe serasa isin to Pak. To wong ki ning kene iki upamane aku ora duwe pitik ya wis tak anggap pitikku dhewe. Ora duwe dulur tak anggap dulurku dhewe. Tak anggap keluarga dhewe ngono lho. Iya no. Iya. Dadi kanca ning omah ki yo ambek kowe tok. Dadi ora usah mikir sing rena-rena, kowe bodho ya ora usah mulih. Sing tak ulahi sapa? Lho kowe apa ora di omah ya? Wis tak dol. Omah kok mbok dol. Sone bodho ngarep ya ora usah mulih. Kowe tetep ning kene nyambut gawe ning kene. Ora kaya ndeknane terus purik arep ning Jakarta Biring. Aja nganti. Lah kula iki ditelepon kanca SMA dijak ngriko pergawe teng pabrik sendok. Terus? Lah kok terakhir kula ditelepon niku matane. Ya apa? Bales sampean bales. Ya, korek lho. Lah timbang mbok setrum ngono kuwi. Ya sekali-kali kok ya. Sekali-kali korek kok iso mbok walik iki lho. Rumangsane ngene iki jagongan ya digekno wedang apa-apa ngono ya pantes to.
Kopi. Ya kopi apa teh sing panas. Nggih. Hawa niki poso ki anggere arep meh rampung ya ngene iki. Mesti awak ting greges, pilek ra karu-karuan. Poso iki kemu ini mboten apa-apa. Poso kemu gak Batal. apa-apa. Mboten apa-apa. Gak batal. Oh, ya alhamdulillah, Pak. Terus Dingi aku panas rong dino iki ter tenan. rong dina iki ancene panas sih gak kaya biasane. Aku kemu akhirnya kuat sampai deng magrib. Kemu Gak krasa gak ngelak. kroso. Kemu esuk ngantek sore kemu e. Aku sore kemu aku. Setengah telu nih sampai jam 5. Sik ta umume kemu ki kaya wudu ki kemu terus disemburno, kemu disemburno. Aku ora kemu banyu. Lah kowe kemu apa? Aku kemu es degan kok. Kowe ora kemu jenenge ngombe kok. Ora tau piye kemu tok. Lah terus Ya tak kelamat-kelameti ngono. kuwi padha ae jenenge posomu ki ya batal. Mosok batal. Batal. Ya undun neh. Kuwi apa salat apa piye kok? Oh gak kuwi maksud iki syarate iki ngono, nek poso kuwi ora oleh ngulu. Mangan gak oleh, ngombe gak oleh. Rokok kuwi ya gak oleh. Pokoke sing Mlebu ki lho. Kuwi gak oleh. Lah iya. Berarti dilarang makan, minum. Lah rokok kok ya ora oleh, padahal ora dijelasno nang kono. Ya ora dijelasno ning kuwi ya termasuk mlebu. Nek wani siji-siji Mas, aja keroyokan ngono kuwi. Dikira aku ki rawani kok piye. Kene Dik, wah cucune enek aku ya. Ora enek aku. Entek kowe. Tek. Nek wani siji-siji. Aja keroyokan ngono Mas. Nek wani. Nah, teklono Dik. Aja geger. Nang gone kami tua aja gegeran, Mas. Sik Mas. Anu yo cekel wates kono ae lho ya, aja ngerti-ngerti. Kowe Iki sapa to? Aja ngono kuwi. Sesuk meneh ijen padha ijen. Iki dodo endi dodo? Ayo Mas tuwa kowe. Sik tak deloke sapa ke? Delon Mas. Lah ngono lho musuhe ya sing seimbang. Kok wani-wani nendupe bojoku ayu kok ape dikeroyok. Dikira aku ki Gaplok e Mas. Gaplok ki. Wis, wonge apa goje dhuwur ngono apa piye? cilik. Lah cilik kok kalah. Cah akeh kok. Cah TK sapa to Pak wi? Anu iki aku dikeroyok nyamuk. Wah. Lah keroyoki Mas. Lah nek nyun sewu bojoku ki ayu lah nek sampe kulite digigit nyamuk. Kuwi ora ngroyok, kuwi nemoni ketuane ngono lho. Lah kok iso ketuane? Lah kowe ke jengklong ngono. Pun, Kowe kan sampean yo, mriki. Nek aku dientot kene kok entut. Mriki sayang. Ini bojoku Mas. Bojo Pak, aku gumunku iki lho. Bojone molah maleh. Dinane mboten iki. Gak, anu Mas. dekane nggo wedokane sijine PC. Sijine bisu kae. Niki kula beto tewingke nggih. Ora usah wis ben kene ae. Lah terus nyun kopi. Kopi yo engko ning kene sik. Iki lho enek tamu sik ditakoni sik jagongan. Tamu yo umum to Pak sampean. Umum piye? Tamu kok kon nemoni pembantu iki jane. Tegese kuwi memperkenalkan diri sapa ngerti ki jek batehmu apa sapa. Lah Apa kaya ora sampeyan. kenal. Lah aku ki wargane jenengan kok. Kowe iki sapa to? Gandes. Nggih. Niki kula mriki lak silaturahmi. Gandes Nggih. sing endi ta omahmu kae? Anu, desaku endi ya, Pak? Semangka, kene iki semangka. Niki semangka. Iya. Lah kula anu, Desa Blonceng. Wah, berarti sebelah etan. Nggih, anu Kecamatan Sayuran, Kabupaten Janganan. Ini gak salah kakakmu melok baku letek. Nggih, pancen pebisnis sedaya Mas teng desa kula niki. Lah niki sinten? Niki bojo kula sing anyar. Ngene iki pironan ngene iki. Sumpah. Sumpah. Tenan. Anyar. Tenan Mas. Wong kula nek ndek bojo elek sithik tak ijolne. Kok anggere wis wayah dandan, timbangane kok aku dandan entek akeh, tak ijolne sing anyar. Masalahe sing kene. Pripun? Kene tatak ora ndek bojo kaya iki. Lho tatak Mas, mergo wis dadi pilihane. Mergo Pilihan ndek apa? bojo ganteng ki resiko. Wah, dipek wong. Nggih no. Sik lagi kok wayu. Pancen yo pasangane ngene nek enek sing ayu tenanan, gathukane sing elek pisan. Ki penyanyi. Ya ta? Sapa? Penyanyi. Maksud
Oh iya. Iya, Nok. Sing gawene nek isuk ning pasar kuwi apa? Semangka. Lah iya. Sing gawa atom karo aku tak mau kalau aku dimaju. Mas, ora kuwi. Tambah nok ngene. Pulangkan saja ke rumah orang tuamu. Sampeyan iki aja ngenyek bojoku. Jenilok. Kuwi ngono, Nok. Pancen bojo kuwi penyanyi tapi ora sene pasar ngono kuwi. Sik, mumpung durung. Kok mbocak omong katake, "Mami apa?" Ora Mas, wis tak tes. Tak tes drep aman kabeh. Oh, Ya Allah, oh ki apa? ngerti aku. Ngapa? Penyanyi iki Penyanyi. Yanti. Lah, Ya. heeh. Loh, sampean kok iso? Loh, embus iki berarti. Iki udah Yanti Mahardati. Mahardika. Ayo. Masa Embus. ora mbus. Ah, nyanyi Mas, embus adek. Ayo, piano. Ayo Mas, nyanyi. Iki ora mbus. Aku itu. Sampeyan hafal ora, Dik? Lagu piano. Apal kono. Kok Awakmu hafal ya? Aku kok kaya iki tau ngerti ngenekan to. wet yo kono kene. Kena. Ayo ndelok. Jajal aku pengen ngerti tamu kok iso enek penyanyi ini. Para penonton yang berbahagia, Ya, dhewe kaya tukang siaran berita ya, Dik. Benging. pokoknya kono marahin bengi. Bengong, benging. Bengung kene gede wong iki. Bengong nek gede wong iki cilik apa? Iki cilik wong bojoku. Iya nek kiwa tengene iki gede. Anu gede. Tapi lah Ira nyanyi rasaran mertamu. ya aja galak-galak Cak. Aku ki ora penyanyi, aku ki ora mbus. Aku Mas, ki kudune embus. Aku nitene embus ya. aku ki Mbak, penyanyi, Mbak. iki kan ora sida karo mbus mergo diitung dinane manten ki ketemu 26. Lah 26 iki tiba ula. Kuwi ulet-uletan ngene. Mulane dhek terus milih aku. 26 tiba apa? Ula. Ula ki 3 bocah kok ora Jawa lho. Masa, Pak? 3. Lah nek bekecot, Bekecot pira kek? 02. lah nek wedhus. Udah 35. Kok apa? Kuwi togel. Kuwi ora temok weton diitung. Ora kondang nyanyi iso teko tugel. Ayo. Togel. Piano. Sing nyanyi aku pas sampean. Sampean lho. Embus karo Yanti lho. Ganti. Berarti alhamdulillah lho Komeso enek kehadiran bintang tamu. Iya. Ingkang mboten wujud menungso. Lho. Bus. Api-apike wong sak donya ki aku iki. Ya, Pak. Ketange aku urip lho, Kowe Mas. iki bisa nyanyi apa ora to jane? Saya tahu kata-katamu lho. Piye? Kok ketangnya urip maksudnya? Aku mbiyen lahir premium to. Cilik. Prematur. Prematur kuwi. Wong aku kuwi anak yang tidak diinginkan. Wah, kok yang melas to. Sing sabar. Anak. Enak. Aku seneng nak Oh, alah, aku sok pindah ora kami tua. Ya Allah. Enak dadi Terima kasih atas nikmatmu ini ya Allah. Ya Allah. Moga-moga Aku gum. Ayo mang lho nadane. Lek, nada. Piano. anu apa? Wedose. Wedose. Ya. Ora sabok tutuk engko dingkluk nek mbek tutuk. Sing nuthuk aku wae. Cekeli, Lek. Cekeli. Kok cilik sih, Mas? Oh, cilik nang kene. Lah cilik kira nek dingeno kok kene. Lah nek kok kene gedhe. Masa lah. Ya ora. Iya. Mangga. Cake ta? Gae. Masa? Jajal to dimatne sing tenan. Cah polos aku. Polos apa? Dudu ping 5 polos. Ndang. Api. Aduh. Pancen kulingane nek nyekel ngono kan. Aja ndase senep. Lah dicekeceng kok ngono. Ingin Aja nyekel nyekel batang. Aja cecak-cecak karo pusat ya. Piano mari main Piano.
Ya Yanti tenan ki. Mari bus ya bus. Menemani dan iringi dengan piano. Mari diiringi Dengan piano. Ngene lho, nadane rapat. Rungono. Repe ya. Pak Guru yang ini. Alah. Mike Mas, aku biasane nek syuting gawe YouTube iki mike Pas. enak kok. Iki mikmu iki. Jajal, Jajal jajal. nek nggo nyanyi awakmu. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi Apa ini? Piano main piano piano main piano menyanyi diiringi dengan piano menari diiringi dengan piano. Ayo lho. Kayak gentilang ulangan. Bae suarane ya apik tenan. Pembantuku wis tau melok ning Indonesia Idol. Oh anu to. Indonesia mencari zakat. Lah, bakat. Dari mbiyen penyanyi dangdut tempura. Nah, nugget. Ayo Pantura. Sing gaene mancing pinggir segara ae lho. Tak damelke kopi riyen. Kopi Nggih, gawe. kopi. Jagongan lho kalau Ya ya. wong karo Pak Like kok lali. Iki ajib bateh. Anu ngene lho. ngene wae, Dik. Lah, Oleh jajar Pak Wong eman-eman bojo wayah apik-apike. iki ora apa-apa dolan rene ya gak apa-apa. Bengi-bengi kaya ngene arep ning ndi? Isane Nggih. dolan ya ning nggih kami tuwa ngene Lah iki. niku nek sepi malah ning omahe malah kaku kabeh kok, Pak. Kok iso kaku kabeh? Mbah menawa hawane bojo ayu. Oh, nek bojo ayu ki meni ning omah kuwi kaku kabeh. Anake nek nggih istirahat nggih tak jak dolan ngeten iki. Oh, lah ya mulane kuwi aku arep cerita jane. Alah ora usah mesti arep sambat. Ngapunten nek petuk wong susah-susah wis ora. Lho potonganmu kaya bekecot ngono kok. Ki tak cerita malah ngentut to kowe. Kok gilani wong. Lah tak damel kopi. Iya gak gawe badek tenan nih. Hah? Wong iki malah Soalnya iki anu ditumbasne obat ngono lho, Pak. lho anggerane tikus mati dipangan, tikus mati dimplok kok. Oh, Kuwi pembantu aku kok gerak. ngene lho. Anu aku duwe dulur lanang Mas Kucer. Nggih lumrah to nek jeneng keluarga, enek adike ana kakake iki wis umum. Adikku kuwi maksude ya urung rabi, urung duwe gawean. Oh. Kuwi Sik, Dik, tenang. Pak, korek nek iso nguyuh. kuwi ya sekolahe kaya ngono kuwi. Kok iso mak trut-trut. Aku kuwi duwe dulur lanang. Nggih. Kakangku kuwi lho. Baguse uleng-ulengan, gedhe dhuwur. Ya kudune sampean seneng nek duwe dulur ngono kuwi. Lah, Tapi iya. aja dudone bojoku. Engko ndak aku enek sing nyanyi. Bojoku nek ra wong ganteng iki gampang pengen. Tapi milih aku Mas, mergo aku ki nek dijak buah ki anu penak. Lah kuwi lho, ngono karepku ki kowe engko nek tak kenalno dulurku lanang, wong kowe iki wis tak anggap bateh dhewe wong jero. Nggih. Sing kene mau ya tak anggap batehku ning ndi mang. Terus sing ndamel kopi. Oh iya cek gawe kopi. Lha Kuwi wis tak anggap ora wong jaba ngono lho. tapi nggih apike ngoten niku dadi lek iso dikenalne kabeh ben sedulurane iki saya raket ngoten lho. Lah kowe iki kan anu to balik. Urung ngerti to dulurku lanang kuwi saiki kaya ngapa urung ngerti. Lho ya urung wong urung tau sampean kenalne. Lah ya saiki lho dulurku lanang kuwi jenenge sapa mangke mang engko Dulurmu dulurku sapa jenenge? Lah Is. Jenenge Is. Heeh. Oh. Kuwi ora sak lumrahe wong.
Apa yang nubruk bojoku? Apa yang nubruk bojoku? Kowe iki malah pasang. Ben eling dhek tau coklek. Enggak, kale Kok ngopi. ngarep kei kopi leren pasang kok dendeni musoe. Jangan kamu cari muka ning ngarepe bojoku. Ah, kaya. Ya sampeyan jane ora krasa tapi lek des. Wis to, ngono wong awakmu iki ya karo aku wis dulur. Dulur, berarti ra apa-apa. Ora apa-apa, Mas. Lek remuk karo aku. Oh, berarti saurunge karo iki wis mbok Lembut. karo kowe iki karo aku. Oh, berarti iki senengane najan to ayu kaya cara gembok kabeh ngene iki selerane. Lah ya. Lah iya. Aku ora apa-apa, aku sing penting iki gambare kok. Nah, iki balik ning mau neh. Dadi dulurku lanang kuwi ora sak lumrahe menungso. Tak balik. Saman kok betah to ndek pembantu ngono. Enten Ngopo ki mbok semprot-semprotno kaya ngene iki? Sapa ngomong ki semprot? Lah kuwi apa? Suling. Ki suling dadi. Suling. Lah anu, ngemut iki. Ngemut. Gak, Aku pengen engko tak ngerti. mut mbok ces ngene, ya ta. Gak. So, awak dhewe ora usah nggih pembantu lah ya, Dik. Penak lho Dit pembantu ki. Apa-apa pembantu di atas penak. Golek pembantu aku ya double. Ya ning kene ya ning kene sampean. Dadi nek sampean capek, gak usah repot-repot. Aku. Nek iki kesel, Aku. mbok pijeti. Kene. Lah aku. Ya kowe laran to, jere kesel. Oh iya. Kok kesel ki maksude yo dadi pijeti rak yo ngono. Aku ki duwe dulur lanang ning ora sak lumrahe wong. Lho kok Ora lumrahe menungso ngono lho. apa jin nggih? Dulurmu jin. Aduh, Barongan. Nyambi. nyambi ngrawuk cangkemmu iki. Lah kok duwe dulur ora umume menungso iki jane. Tegese ki dulurku lanang kuwi kaya bayi ngono lho. Lho, dulur kok kaya bayi. Kamu kok kakak kuwi? Kakakku, Kakak kok kaya bayi? selisih kuwi ora ada kok. Kakakku kuwi ya umure wis 30. Lah sampean? Aku 45. Kakak Kakak. kakak iki luwih tuwek to. Sampean 30 kono 45. Kudune ngono. Ya wis tak waliki aku 30, kakakku 45. Kuwi ora lumrahe kaya wong-wong ngene iki iso dadi apik. Gak anak-anak, kelakuane ku lho. Dadi bendina ki klambi ora kaya ngene iki, ora kaya ngene iki. Wah, cara menawa isin tapi engko ya aja mbok sia-sia lho ya. Iki wong iki wis telepon arep rene. Kuwi berarti termasuk golongan bocah apa ngono kae, Mas? Indigo. Oh, kok indigo. Indi. Indigo kuwi rak sing ngiler ae kuwi indigo. Oh, Indihome. Kuwi internet. Oh, Indomie. Lah, Iki lho bener. Bento Bojoku ta? pinter. Bener ta, Pak? Ya ora. Jenenge kuwi pokoke wis ngono kuwi lah. Kuwi berkebutuhan khusus. Berkebutuhan khusus. Kowe iki nek omong sing cetha to. Nek anane apa? Berkebutuhan khusus. Bocah anu obesitas. Kuwi kelemuan Apa to? autis. Nah, kuwi lho, Wah, autis. autis. Kalau di rumah kan autan. Iya, aku seringnya pakai autan, Pak. Ki kok Iya. sponsor kabeh to sing diomongne. Padahal bojoku pengiklan. Wetone. Dadi engko tak telepon. Wong iki rencana dina iki rene. Nggih mboten napa-napa. Tapi pesenku engko ya dirupak-rupakno sing apik. Angge Aja to. ngantek wong iki Mbok, tersinggung. ala tanpa rupa wong kuwi jenenge dulur lanang karo sampean to, Pak? Iya. Iya padha karo juraganku dhewe. Bener, iki bener. Ngoten. Dadi nek kowe iki ngladeni ya padha karo aku. Nggih, nggih insyaallah. Anu niku lho kaya diunjuk enggak lho. Karo diombe to ki. Jenengan mboten ngopi ta? Buatan Kak Sub boleh sih ya, Mas? Iya, Dek. nganten anyar. Kopi ireng to ya? Ireng no. Aku seneng nek kopi ireng. Lah nyapa? Sing penting ora kopi susu Iki aku. ambune enak banget. Kopi apa, Mas, iki? Iki kopi apa, Mas? Iki lho sing mbok gawe kopi apa? Kopi brasku. Oh, kopi Brasco. Berasa kopinya. Oh, mantep banget ini baunya. Wah. Mas, enak banget kayak ilermu kalau setiap pagi. Minum dulu, sayang. Sik engko ndak
Oh iya gak kepaiten nih. Aman. Aman. Seta. Enggak. Aku nek dijilat. Nek didudul isek ngolu aku. Kene mbok dilat ngene lho kok jorok men lho. Apa biasanya kita dilat-dilat? Waalaikumsalam. Lah gila, dulur kulana. Ini bojoku, Hei! Mas. Enggak. Ini bojoku. Kok Mbok? Lah kok malah ngundang cari caplin. Saplin jengkolmu. Salim, Pak. Mbak. Halo. Ini saya. Kae lu. Dadi lungguh nih. Bapak rasa lu gede. Kowe mulai ngedok. Siapa? Oh, mbok sia-sia. Salane aku kok. Arep ngenyek we. Nyapa. Kono yang coba kono kok. Alah kuwi. Kowe kuwi melok ngene iki lho. Kuwi masku. Dulur kulanang ya iki. Sampeyan nek tuku Sing sampean ngomongno ki mung yo iki ta? Ya iki sing tarane ora kaya menungso mang ya iki mbok ndot nyambik mau ta? Iya. Ya iki. lho, iki wong ta, Pak? Ya ampun, kuwi iki masku ya ndes ya. Karena aja. Iki kanggo ngombe para pejabat. Lah kok main yo pe iki kanggo nek gak paling gak lurah camat iki oleh. Hei. Enggak. Ngoprok. Haus. Ya sik. Uang rek kaya boneka ngene. Enek Gandes. nek kabele barang lho, Pak. Klambine kok ya apik. Iki wanya imunisasi to, Mbak. Iki atom, Mbak. Atom mbak plastik. Mbak. Lho yo ramu. Gandes. Hei, Iki apa to? Yo renek mesine. kuwi masku lho kuwi. Masku lho. Sing bentuke kaya boneka to, Pak? Ya ngono kuwi eneke, mulane aku ngarani bocah kaya bayi mang ya kuwi. Walah bayi sakmono ngentekno bandulan. Lah terus bayi sakmono nek mik piye? Mulane Wah aku barajo suruh minggat. Tak obong bocah. Lah kok iso nesu-nesu to? Piye to? kudune sing nesu ra ya aku to. Ngajar kok ora ngajar. Iki ngono bojoku lho, Mas. Masa? Kok Dek? godo-godo iki yo sayang ya. Ya Allah. Sik ta. kalian mamai. Sampean biyen ketemu iki nang ndi to? Rumah sak. Sik, Mbak, umure kowe cecek nyerote rene ae ya, Mbak. Nuwun sewu lho, anu Mas nggih. Nggih, pamit. Karo pembantuku ya ngono kuwi kelakuane. Biadab batune. Ya iso omong ngene lho, Pak. Iso omong iso. Lah iya. Iso. Pokoke omonge ya ngono kuwi arang-arang tapi gatel. Iso omong lho. Sampean biyen ketemu iki nang ndi, Mbak? Aku to, Mas. Nggih. Ning pinggire sepur. Rumah saku ki wis elek kok iso enak. Kok iso elek wong bojo bagus. Iki najan to kaya ngene iki kuwi dulurku lanang. Kowe iki nganggep wae iki ya padha mbek aku ngono lho. Ora kok mbok sia-sia kaya ngono iki. Berarti iki masih sampean. Masih. Napa? Ya ora mah itu ora tau cekelan korek. Wong ketoke Jawa ngono kok. Ora Iki sing sing surpe tak gawa. Udah ondap terus. Dek. Dek. Apa cepul awakmu lho. Iya lho, Mas. Lah dicerut. Ngono kuwi ki bojone tenan. Iya to, bojoku. Lah kena nek bengi piye ya? Bener ya aku sing ngawiti to, Mas. Sampeyan sing ngawiti. Nek ning kene gak apa-apa. Lah nek pas buwo. Iya apa gawa? Yo yo lah, ini enggak pernah pisah sama
Iki cintane. Kok mbok crut-cruti. Cinta setengah mati iki judulnya ya iki. Tapi nyen sewu lho ya ora kok aku ngenyek lho Pak Wo. Tapi karo iki lho bagus iki. Karo iki lho bagus iki. Lho nyatane ya ngono kok enake iki. Go. Ayo. Mbok gerak bat. Lah ya ra. Lah. Kowe malah ngenyek masku to. Ora Pak. Ya ki padha karo juraganmu. Buka. Lho, anggap iki lho juraganmu padha mbek aku. Iki luwih tuwa. Juragan kok ngene gambar. Oh, wong medhene sumo ngono. Ngene. Kok malah dinyeki ngalor ngidul kene. Kene. Kowe ngale yo? Ngale yo. Tang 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 tang. Endo tado dedo tado. Es nati kopa. Rasakno Aja nemen-nemen to iki Mas. Iya. Ya ora. Iya. Kowe dulurku hebat ora? Ngene kok ora ditokno episode loro kae. Iki malah Samane kaya ngono barang to, Dik. Hei, Iso. kuwi ngene anu kakangku lho. Nyilih gak apa-apa ya. Gak apa-apa iki los teh. Oh, bocah oleh. Bocah oleh. Yuh. Ye, bojoku piye, Mas? Iki ngene. Pak, biyen ngeten iki sekolah. Iki sekolah ndek biyen ki ngantek S2 lho iki. Wah, lho. S2. Wis apa ya profesor? Profesor apa ya ora kok. Lah kok S2? Ya itu S lilin, sing nomor loro ya S2 kuwi ning ngarep sekolahan. Mas, Kuliah. Oh, kuliah. Iso ngomong. Oh, lha ki dosene didoni kok. iki pira Mas? Telu kok. Bener. Bener. Loro. Telu lagi sunduke. Loro. Iki loro. Pira Mas? Loro. Loro. Loro tambah loro pira? 8 kok. 8. Bener. Saloke kan, Bu. Heh? Saloke, Bu. Kami tuwa duwe dulur koplak. Aku nu izin. Wong enek iki ya ngene iki ora sambuk paido. Sing parah meneh. Piye? Bojone ku lho sing didelok. Aku dhewe ya gumun. Kok iso gelem? Awak-awakan dhewe lho isek nganggo. Lah ya. Sampun sekar saking sasana pawiwahan Serat Raja manten kekalih. Ya ta. Iki mbiyen temune ya ning padi-padi, Mas. Iki mbiyen iki kait bayi yo ngene iki dilalah Boyo. kuasaning Gusti. Hop. Hah? Bayi sak ngene iki mboke bayi gak mati apa piye? Lho, cilik, menge cilik, iki wis umure 45 ki mau, tapi kelakuane jek kaya cah cilik. Oh. Ngono lho. Anu. Mimi, Dek. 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 Anak-anak piye to, Pak? Anu. Nek nyeluk ya padha, Pak Dik. Berarti iki kaya cah cilik. Heeh. Doyan susu. Doyan. Senengane susu sing piye? Putih, Pak. Coklat. Mana sedotane lho. Ape dah. Senengane iki susu sedotan. Botolan kok plastikan. Plothot. Ada guyu. Iso guyu Lho, iki ancene ya padha karo kowe. Rumah saku kok gak kayak pemak. Dari kayak tekek, Mas. Tekek. Nah, kalian tekek. Kayak beruang rumah saku. Yo. Kowe aja sia-sia wong tuwa lho. Iki Betul. kualat lho. Ora. Iki malati. kucing ya. Lho, kok kucing? Iki sapa sing ngendho ning dalan ki mesti enek alangan apa-apa kuwi mesti. Ora wedi aku ora nang dalan kok. Ya, dene omah. Kuwi apa wis tau kedadean? Oh, lha iki ndengi. Iki jenenge ning dalan to, ana wong wedok anu apa ki wis ibu-ibu lah. Heeh, ngelokne. Nyek ngene. Weh, wong bento dilalah. Terus piye? Mlaku to. Heeh. Lah iya. Lah yo pikir Terus akhire piye? piye? Sampean karo kene ya di anak. Durung iki aku baru OTW bikin anak. Iso ya. Bisa toh, Mas? Deh, nek gawe piye? Normal ya, sayang ya. Ayo.
Dere krungu-krungu sampean oleh kene iki wis posisi duda. Duwe anak jadi. Anu ngono iki anake sampean nek rok kowe ngene piye, Dere? Gak izin. Oh, izin. Paling ibu gak sampe lho, Pak. Gak sampe lho pesan Sampean kok kiai. bisa kesik dicaket nyamuk ta? Lah wile awar wong ayu gatel ae kok modele. Iki digone kok Wis to ning kene ae iki yo kabeh iki dulure, iki Pak Le. Oh, lah nggih kaos kaki jebule tak kira setel koreng tok ngene. Iki Pak Le, iki pembantu. Iki bojone Pak Iya, Le. Iki padha ae iki sak omah sak keluarga. Kowe nek ning kene yo rasa sungkan-sungkan. Bojomu kok mbok wedaki herosin ngono. Wis jane adalah Mas. Jane iki, Mas. Nah, sak ngadeg Mbak, Mbak. Iya, maaf sayang. Oh, Lah biasane sing kecepit aku kok, Mas. Apa Ndres? Aku sing Bongko aku. Ya ngono. Biasane kecepet ora apa-apa. Sak ngadeg, Mas. Mosok gak ditulungi. Tapi iso nyanyi lho. Rong paham. Iki nyanyine pinter. Romai Rama iso. Yus Yunus yo. Pokoke lagune gawak. Iso nyanyi ya. Wong arep mirang ngono. Lah nek langsung Kok kurang akal. Nyanyi. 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 Lah nek lagu sing men kae suara. Oh enggak. Lagu dangdut iki pinter. Oh iki juara internasional lho iki. Tau nyanyi kuwi ning Amerika. Wis kok. Ora iso kok. Tambang loro ketoke. Jangan kurang menduwe Ah, ya. Bokobongno. Aku terus Ditekan. aku terus. Ngene. Baleni. Pokoso. Baleni. Sowi kesuwen. Lagune wah Romai Rama iso. Rama iso. Ih, opo ae iso ki? Anu nyanyi sing romantis karo bojomu lho. Anu Kang, karo bojomu. Nyanyi opo? Golek Biasane golek api aku tak tiru awak. Kayak Mas embus karo Mbak Yanti. Ya, ki mau kan piano. aku wis aku. Kemandulan. Mandul kok kemandulan. Bila kamu F. Ayo lagu dijaluki adike. Tulung turuti, Mas. F ya. F. Tulung turuti. Dek, engko nek iki nanyine apik, awakku tak tumbas. ya. Mas, G. Kok urut Ora kunci ngene iki to. Ora tau nyanyi. Wong ora tau nyanyi yo. ora tau nyanyi. Wong ora tau nyanyi yo. Dadi keletno. Tak lime sik. Kok bawa idau. Itu kok itu. Wis. F. Tapi iki malah mbok kuwabeh lho iki. Ayo. Ya. Duduk, Oh, iya. bisa duduk. Mas. Kira-kira. Golek apik tak tanggap sedina sewengi. Apik iki. Ya. Ya, Emang. Lengak bisa tak? Perkat. Apa nyanyi aja juga? Ya. Adike penyanyi. Siarno, Met. Siarno. Baik, saudara-saudara semuanya, pemirsa Kometso semuanya. Malam hari ini edisi yang sangat luar biasa karena kedatangan bintang tamu cilik 4,5 tahun, Isnari.
Lah kok cepet ta, Kang? Sapa mau? Esnari. Yo. Wes kuwi ae. Pokoknya dadi kuwi ae. Ayo. Wis meneng kok. Wis ngapain nyanyi kene? Ya mbok ngono. Tak kira nyanyi opo. Ambil nada. Batu campur sarean. Malam bulan. Kowe ora kuwi dhek kok. Mbok Yo mesem. Ayo. malam bulan. Wes kudu kuwi. Kuwi arep nyanyi mbek bojone. Oh iya iya. Sadu. Tak ngentas iku ban sih, Pak. Bengi, Alat. bengi. Iki bengi ya? Bengi. Coba. Kita sudah nyanyi apa ora kok? Tidak. Kalau lampu entas nek dijumpuk wong piye? Apa? Nek dijumpuk wong piye? Wis kersane. Lho, ora enek pakaian wedok. Lagu apa? Ora apik. Sopla Mas yo. Enggak, ora apa-apa. Aku seneng ngene iki sampean wis. Mbak. Ngenten iki nggih baterai apa tes-tesan? Ngene iki jenenge menguatkan silaturahmi ngono lho, Mas. Ya ta? Menguatkan iman kok. Ben takah. Ben gak wirang kok. Iya. Wong arep pirang kate kurang dalan lho. Ah, iki kurang menduwur iki lho. Batine dhek mesti kurang ajar. Ora apa-apa. Lah timbang biyen gawe konten karo aku. Gur ketok gegere tok. Bolak-balik lap-lap. Saiki wis Bila kamu sampai lo tepuk. Sampai lo tepuk. ya Di sisiku. di sisi Hati. hati rasa Hati ndi hati? Hati. hati Halah. hati rasa sadu Langsung karo dangdut. satu hari Hari tak bertemu hati rasa rindu ku yakin. ku yakin ini semua perasaan cinta tetapi hatiku mampu untuk mengatakannya bila kamu di sisi Apa tak bener? Kok iso? Iki aku wis iso muni ngono iki wis seneng. Kuwi mau dangdut campur sari lho, langgam-langgam ya iso. Langgam ya iso. Religi ya iso. Solawatan pinter iki. Ayo anu Pak Dek. kuwi apa nyiksa kancah Ora ben Nek sing konser bocah cilik. iso iki. Iso, Mas. Lah iki ngentekno kadroh pira to? Ayo. Bocah bocah cilik pinter ta? Jajek. Ya pinternya bojoku. Idokno. Kancane kok malah Ora apa-apa karo dulure. jejer tarik
Bocah cilik mana lho? Bocah cilik. Kana lho, kana. Ana lho. Kok kaya tenan lho. Nah, tak anu aku. Wis yo nganggo dhewe. Iya bener om. Cerita nek karakternya kaya bayi ya bener. Ngono. Malah poging. Ayo nyanyi neh. Nyanyi ya, Pak? Lho, religi rong bar. Kula nuwun Pak Wo. Nggih, monggo. Niki ketiwasan Pak Wo. Lho, iki teko-teko kok Astagfirullah. ketiwasan. Nangis. Sambat. Sabar. Kata iki Lin Mas. Ya ora ngerti jurusane loro. Sopo kaplok. Kene. Bocah disuwasi. Pak Lurah Pak Wo. Piye? Iki Pak Lurah kecekel. Lho, kecekel ki cerita sing jelas. Kok tak wateni tenan kok engko. Nyapa? Oh, ora apa-apa. Kecekel ki apa Pak Lurah apa walang? Lho, Walang niku. Pak Lurah niku konangan korupsi. Astagfirullah. Niki dana desa kanggo mbangun karaoke niku. Apa nasi merah putih? Operasi Merah Putih niku dikorupsi. Tingge karaokenan. lho. Niki pun dicekel KPK. Terus KPK iki apa? Kopok. KPK yo Komisi Pemberantas Korupsi. nah kuwi lho. Lah sakniki Pak Lurah pun kecekel, lurahe pun mboten wonten. Malah apik lho. Lho kok apik piye to? Ya ora Pimpinan enek. desa pripun? Lah iya. Lho, lah iki sing mimpin di. di. Nek ndase kak ya. Lah elek. Niki kalau wau kula pun sanjang kalih sesepuh-sesepuh Sesepuh Desa Semongko, Kecamatan Kalikeju iki Heeh. kudu diadakno pilihan lurah. Weh, berarti wis rundingan karo para sesepuh kuwi. Sampun Pak Wo. Kabeh pamong wis mbok omongi. Sampun. Niki mun kula enten weling saking para sepuh. Heeh. Nuwun sewu kula pendhetke alate riyen, Pak. Kok nganggo alat barang? Nganggo alat kaya arep nyemprot pari ya. Dikira bengkel kok. Nuwun sewu niki Pak Wo. Kok iso nggo berkat? Kok berkat pripun to? Iki omah tawon ndas. Niki aji-aji saking sesepuh Desa Semongko. Heeh. Sok sinten kemawon sing saged ngangge niki 20 detik mengke saged dados lurahipun. Alah, wong trimo ngene tok ya. Lho kok jenengane ampun ngoten. Ya trimo ngono nganggo 20 detik. Rong dina apa? Rek, Dalem. aku ya leh. Lho, oleh lho niki jenengan. Aku. Terus Mas Komet. Ki oleh pembantuku oleh. Oleh. Lah Baik. apa-apa. Pak Sing Le. penting atine suci iso dadi lurah. Oh. Berarti kene ya oleh ya Mas, ki wong. Nek wedok gak oleh, nek wedok. Kudu wong lanang. Berarti ki leh. Angsal niki sinten Mas Gandes? Gandes. Angsal jenengan ya dados lurah. Berarti ki enek sayem. Boro, kayak boro. Sayembara. Nah, sayembara sok sinten mawon sing saged ngangge niki 20 detik. Mangke dados lurah. Dadi lurah. Alah paling yo gampang ya Mas nek ngono kuwi. Ala nganggo ngene. Kanggo lho niki aji-aji niki enten kekuatan lho, ketiasan lho iki. Engko nek aku dadi lurah, Awakmu piye? Awakmu dadi lurah piye? Dadi lurah dadi piye? Mbok gawe piye desa ki? rondo-rondo tak openi. Apik. Mbok rabi. Atine apik. Lho, kok dirabi ya diopeni, dipernano sing apik, sing nom. Lah, Sing tuwek. sing tuwek Dibong. ngamuk ae. Lurah ora Lurah nek bijaksana. ape ngebong rakyate iki lho. Ki syarate sapa wonge? Wong telu iki sing kuat nggawa apa nganggo Sapa wae sing wong lanang iso nganggo iki 20 detik iso dadi lurah. Alah Sik, ngene. sampean programnya apa? Programku yo engko ta tak kei misi dan misi to. Oh, iya. Aku dongakno ya, Dik ya. Alah bojoku malah rasan-rasan. Sik, Nek dadi aku lurah arep melu nyalon lurah. Jangan Mas. kok mesti lho. Iki aja ganggu to Lah, iki iki. Ya, aku bojoku. seneng banget loh Mas, saya sampean dadi lurah Mas, seneng banget. Tapi aku minta permintaan. Apa Mas? Sik ta,
Yani. Nek aku dadi lurah, aku arep rapine. Kan Loh, kudu enek sarepe jagane nek siji mbledhos, siji sik kena cinggung. Ki piye nek medhun? Sik ta, sampe ngumpul-ngumpul lagi lho. Iki lho iki. Slamet. Bedun. Wis, iki sayembara tetep dilaksanakno. Nggih, iki syaratnya kedah sungkem riyen nek ajeng ngangge. Ya wis paham aku. Sungkem ping 3. Ora rono. Niki lho. Niki nuwun sewu Pak Wo jenengan sing ngawiti nggih. Ya lho pamonge Jenengan aku. sing ngawiti rumiyin. Monggo Pak Wo. Oh, trimo ngene. Anu Mas, Jenengan maca bismillah rumiyin. monggang. Monggang kene. Monggang piye to, Mas? Iringane monggang. Tung. Malah koyo Enggak. Mboten, niki jenengan maca bismillah kali surat Al-Baqarah. Walah. Wowone. Jenengan sungkem riyen ping 3 lho Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Wo. Wih, ya iso. Diseseni nggih kanca-kanca. Trimo ngene. Dinggo. Tinggi, Pak Wo. Apa raya sapi ngene iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penceng niki. Jenenge wong wis kuat ngene iki carane. Wah, ra dadi. Para warga ku kabeh. Gak kuat. Kuat. Cak kuat nih. Kuat. Panggang mereng iki mboten. Besok yen aku dadi lurah, Aja dipaksa. kuat aku kuat. Dadi lurah somben wong kene iki masyarakat semangka kene Aja dipaksa. bakal tak openi. Ya ampun, ngapa mbok jabet kene? Mboten saged jenengan ketoke atine rusuh. Wah, Kuat lho aku. kuat piye? Jajal kok rene, nggone nek. Jajal Kok kaya ngono. Program-program pemerintah. Wah, ra cocok jenengan. Blabot e. Ketok Atine elek. ora elek jane. Wah, wis ra ono sing kuat iki. Kuat aku jane kuat. Sembah ping 3 lho, Mas. Samane nyoba. Tenan pora aku iso pora. Lho santai to Mas, nek perkara suci-sucinan aku isek suci. Oh iya Cek, pangestune ya Cek ya. Ya tak pangestune. Kene lho bojone kok kowe lho kaya. Lho, kurang Lagi nyembah, aku iki meh ngepreng awak-awak. Nek meh ngene iki yo kecil. Bismillah. Wale. Alah lagi ngene nengkler kok. Jelas ra kuat iki. Oh, alah. Dadi jupuk. Wis kaya ngono. Iki bayar. Gak kuat. Ora apa-apa lho. Wah, kowe seneng kaya gede. Lah kowe langsung kaku dadak. Orang kayak kesempatan kancane. Sik to Mas, iki yo ben ngomong sik. Bismillahirrahmanirrahim. Sambutan kok. Sambut. Ora kuat iki. Wah, bahaya. Ye. Wah, Iki tes. karek jenengan iki. Lurah. Mas Komet, Lurah semongko panggaku. panggal jenengan ketinggalan mboten saged sedaya. Wis ora iso rene saingan kok. Aku kuat, Mas. Lho. Ora apa-apa. Wis ngececeng ki lho kaya. Monggo Mas Komet. Jane yo mek ngono lho bentuke. Tak copokane sik. Sing ndi? Aja mbok ambung. Anu bojone wong akeh. Bojone wong akeh iki lho kok ya. Kita apa? Lah muga-muga dadi. Kuat ketoke. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala Ora nyono. yang mana pada malam hari ini kita bisa berkumpul tidak kurang satu apapun. Pembantu lho, Mas. Kedua kalinya Ora nyono. Atine lho, Mas. salawat serta salam marilah tetap kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Ketoke pencilaan ning jero yang resik. akan kita nantikan syafaatnya Allahumma Amin. dalam matan aja. Nah, Alah. Ini makin dapat melaksanakan dengan baik. Apa saja program yang enggak. ora kuat. Aku lurah. Dalam kesempatan ini Lah, wes ora kuat. Ora cocok dadi lurah. Wong bong ngene tok ya kok yo. Niki ya sepurane, Mas. Niki sepurane lho, Pak. Lah terus awake dhewe terus ora nek lurah siro lu, ora nek sing iso, ora nek sing kuat. Lah terus sapa? Ora berarti rak desa semangka ora enek. Iki tesih kosong dereng wonten lurahipun. Golek cara liyane. Golek Niki cara. kedah. Rembukan. Lho kok ora apa-apa. Sik ora piye-piye to, Pak? Lho lah jali Iki dadi lurah lho, Pak niki. sik to. Kok jali ten iki piye ki? Jaliteng piye ta? Sik ora percaya aku. Ora percaya nyatane kuat. Itu Kuat wi sik ngantek lho. Itu wi, Kan Pak. ngarep ya lah. kene kudu sambutan, nak wis Sambutan. sambutan. Eh, Nak wis sambutan. lho Berarti kuat tenan. Kuat tenan iki ketinggalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loro. Selamat datang bulan Papat. Songo. 10. 13. 15. Kurang ping 15. 12, 12, 19. Lho kuat lho, Mas. Piye piye? Kuat. Piye piye? Masa orang ngelublas. Woi, Ngadeg yo. Ini. lho piye-piye. Biasa. Wah, cocok jenengan dados lurah, Mas. Lurah iki, Lurah niki. aku muat metu kok desa kene. Wah. Sik, gak gringgingan lho. Biasa. Sik. Ngene. Arep kaya ngene awak dhewe minggat kok desa kene. Mah, dipimpin wong ngono kuwi. Lho Pak, wong jenengan kedahe nyekseni purun. Dados Iki lurah, sementara iki tak gawa sik sampean latihan misi dan visi misi kuwi mang ya. Pak Lurah niki nyuwun sewu kula catetke teng kelurahan riyen nggih jenengan dados lurah, ngoten.